Tuh lah tangi pura, tangi pura. Kuyang bayu. Siji. Ini wajahe. Loro. Asli ya, guys ya. Oh. Sampingnya. Es kel Pokemon motor wes. Ya maksudnya apa? Wis gubang bae, gubang bae, gubang bae. Apa ya gua? Ayo bareng-bareng entul wis. Barongan pecet meh diguang. Ayo, ge apa nanti. Lah ngene ngamuk piye? Tuh lah tangi pura, bisa ne? Tangi ra? Yo yo wis pancen. Wis wis. Kontak-kontak. Awas boy, awas boy. Kadep-kadep boy. Isa arak begadang apa ora? Isa arak tangi awan apa tangi esuk? Terserah arak berubah ora. Ndul. Piye, Dul? Wah, menang wae menyerah karep. Oh, gua. Ayo, gua ayo. Ono apa to? Endi? Eh, iya, Mas. Dari motor digo Mas Joko ya, guys ya. Hati-hati sok menang. Ndul iki nyamar. Nopo kan masalah opo menang, guys? Mari kawan gerakkan tangan kakimu, menarilah dengan bebas sesukamu. Ekspresikan dirimu janganlah ragu, jiwa seni berkobar dalam dadamu. Maju bersama kita meraih mimpi, di antara ribuan mata menanti. Musik gamelan menjadi saksi. Wis ngan wae lah. Gunung kono kowe. Aku nandi. Tangi-tangi durepke paling busuke kono. Oh, gotong. Ayo digotong. Eh, aja kaya ngono, aja brutal lah ngapa. Ayo kepriye ya, Dan. Iki saene buang-buang wektu bae. Iya sih, dhewe setelah 1 jam setengahan lho. Jajal dibuang meneh, jajal dibuang meneh. Iki aku wis wegah. Lha ketemu aku lek karo. Iki kabeh nggugah tapi ra ono sing berhasil, guys. Dhewe jajal nggugah tuh cuman gagal terus. Oke, jadi hari ini kita pakai bahasa Jawa ya guys ya. Kontennya ya. Banyak yang request kan? Nah, ini mumpung nih. Coba Mayoyo bahasa ini. Ini pembukaan biar teman-teman pada tahu. Jawa yang jelasno arek-arek iki lho. Oh iya. Saya Jawa Timur. Yang penting bahasa Jawa toh. Ya. Nah, tadi ngene, aku kan mau Mas Ado terus Entul memang Rene gak sih jam 7 esok. Cuman Rene tak kira meh langsung mandi apa-apa. Ternyata bahasa tak tiliki. Turu. Lah kok ora dikon? Dikon apa? Dikon adus. Ya kan aku mau ngurusi galeri ono wong sewu. Bocah iki kok. Tapi sekali wis turu angel digugas, wis do ngerti kabeh to. Sebab nek begadang apa terlalu. Dadi masalahe nganu guys, entul senane begadang sampai pagi. Tekan esuk. Tekan esuk. Tekan esuk. Jangan sampai pagi. Game ngene iki. Nek komene didengke wae nglantur-nglantur terus wis ora. Jajal nek ora percaya yo di. Jajal nek ora percaya digugas. Lah aku mau digugas pengen ngokes saiki gitu. Iki jane wis nyoba digugas kabeh iki. Wangel tenan digugah. Oke, Bro. Oke, bocah iki. Nggih. Tul, tangi dul. Turah. Lampune, lampune. Wis, Jan. Lampune mu. Lampu, lampu, lampu. Salah. Tul. Tul jam piro, ah? Jan. Wis. Tul. Tul. Ini bendino koyo ngene ya, kadang-kadang. Iki apalagi kan mau bengi malam Minggu. Heeh. Ditambah mesti lelekan. Lelekan, lelekan. Tul. Tul tangi dul. Woi. Tuh lah tangi pura, tangi pura. Kuyang bayu. Siji. Ini wajahe. Loro. Asli ya guys ya. Oh. Sampingnya no. Oh, sampingnya no. Nah. Oh lah, gimana dia apa sih. Tul. Tuh lah tangi pura. Siji. Loro. Telu. Papat. Limo. Enam. Pitu. Walu. Iya, ragam tangi patenan. Iya. Padahal dhewe sadus kabeh semene iki wis siap kabeh. Kadang mek nunggu iki. Eh, bocah iki. Pancen ora gelem tangi. Wis. Piye iki? Yo melaku. Biar nopo malah? Rene. Nanti cu. Eh. Boy, nyilah montor apa ya? Ya. Oke. Es kel Pokemon montor wae. Lah maksudnya apa? Wis gubang wae, gubang. Apa ya di gua? Ayo bareng-bareng entul wis. Barongan pecet meh diguang. Ayo, ge apa nang. Lah ngene ngamuk piye? Alah, ngono kan. Hei. Oke, iki sik. Kuwi abot. Ojo ngawur, ojo. Bareng-bareng isik nganune dul, kesayangane dul. Kesayangane. Oh, pecut barongan nek ngamuk piye? Nek perlu ngabi wae. Nggih. Nek ngamuk piye? Alah wis ngamuk ya wis ora apa-apa. Ngamuk wis ngamuk sing diomong. Ah, wis ora apa-apa. Dul bari iki dewe tas nyari kae kok. Aku ora tegel. Yo wis jajan. Iki dadi dhewe wis ora tahan rondul ya guys ya. Iki kudu dikai pelajaran kok ya niki. Ono pra barongane. Pecute ono pra? Eh, pecute nang ndi Mas yo sing kae? Pokoke nang kamar. Kok
Kumantoro sebelah wis guwangen rapo opo? Iki Kumantoro. Ha wis. Tak itu dadi loro. Kyar diguwane ndi ngawur bae. Nang curi sing ado ngono kae. Wis ora apa-apa. Pecute di pecute. Pecute nang kamar iki. Cepak ya besik. Kita pecute ning kene iki kok. Iki nah. Wah ini di suwe-suwe ini terus ya memang harus kayak pelajaran ya wah ya ini wah orang bendinan yang kerap apa gugas bisa nanya peringatan terakhir tuh larak tangi pora ini orang barang-barangnya mah dibuang ki siji loro kampret tenang selalu tuh larak tangi pora Mas Ado, jane bukane dhewe galak to piye, cuman diomongi berulang kali. Ya, ini lebih dari wis pundul saka ping 100 kali udah. Ewone-wonan. Kampret tenan. Tul, ini kumini iki dadi kebiasaan. Kebiasaan sok gedene dadi nyambut gawe males. Males. Kesian. Tul, lak tangi ora bisa ne? Tangi ra? Yo yo wis pancen. Wis wis. Kontak-kontak. Bang, sawo. Wis sepurane yo Tul yo. Wis ra apa-apa lah. Mungkin terakhir narak dolanan SG ra apa-apa. Terakhir narak dolanan. Ya ora ora sih solah-solah ra kitung sedelo. Wis lupain, wis. Eh sak rungi gua curi. Wis ra apa-apa lah ya. Wis apa kowe Mas Jok? Hah? Kat gua wis sandale. Iki sandale sapa? Buang sisan kuwi ra apa-apa. Aja kuwi sandale ana aku. Sandale kebluke ya. Terus sandale Yo wis ra apa-apa. Buri. Pokoke iki niate gawe kaya pelajaran yo, ora men kepiye-kepiye. Bukan benci atau piye, iki bener dadi pelajaran. Yo, salah kemana tuh? Apa nih? Ije. Cukup. Cukup koyo niki Mas yo. Yo, yo. Wis, buat nang curi-curi kono ora apa-apa. Curi ki kali sing sing rada gedhe. Betul. Ayo. Yo, makan. Yo, ayo. Enopo manungmu gak? Hah? Manungmu gak? Aku ndhuwur. Wis, dan aku rapate no srek wah. Wis, iki senengane. Terus tangi lho. Walu emang kan tangkap Mas yo. Betul wah. Makan. Terus tangi lho. Api api lagi. Hey, goodbye, dada. Barang anu barang kita gua. Hah. Wes rasa dolan pecut, wes rasa. Rasa dolan pecut, rasa dolan sawer geni, wes. Mas Ado. Rasa, tapi aku rata gele. Alah, wes. Ya, Mas yo. Engko lho karo barang lho, ajaran lho. Ngene iki mesti tangi lho. Sak iki trapopo lah. Tutup, Mas. Tutup, Mas Cok. Wes, sesuk beleni ngene iki terus. Lho, mesake temenan lho iki. Mas Ado aku ora tegel Mas Ado. Alah, aku wedok ya. Wah, pelajaran. Teng. Saiki ngono, sesuk baleni meneh. Eh, dibene ngono terus sesuk baleni. Ah, boy kenapa Mas Ado? Wes, gak usah mburi ra nyadi. Piye iki, Wah, Den? Salah muter-muter karo-karuan iki, piye ta iki? Salah ora tegel. Syukur. Tol. Tangi awan. Iki lek buka pitomu. Napa kok tangi awan? Dan opo? Nek ra kuat mulai bengi begadang rasa mulai bengi. Wis bubuk ra apa-apa. Awan pekuli amane kene. Mo kecepet iki. Sari iki. Teko bubuk wae. Awane pekuli ge bubuk. Wis kono, ra apa-apa kemulan. Wis. Gua kesamar geni karo petuk. Wis ayo, bae. Lunga bae. Ayo. Toto. Cepet koe. Ngoyak koe. Waduh. Wah, entul ngoyak. Wah, piye iki? Piye Mas Ado? Pelajaran ra apa-apa. Ra apa-apa lah. Apa-apa, sebetulnya buang ngono bae pelajaran. Cepet. Saya kira kayak pelajaran sesuk tumpan. Ceritengmu. Ngoyak tenan to iki. Kae. Wah, ngoyak. Aduh. Kau ngopo-opo malu-malu ngoyak padahal. Wes ra apa-apa. Ben ra apa. Eh sekali lagi ya guys ya, ini buat pelajaran, bukan karena kita benci sama si Endel bukan. Awas. Eh suara apa? Ya karo was podo telu. Eh, mobil lumana. Mobil lumana. Bocah ngoyak. Waduh, moyang. Piye iki? Ora apa-apa, niate dhewe gawe pelajaran, gawe pelajarane entul. Ben kapok. Wis pirang diam. Wis pokoke niate dhewe kaya pelajaran ngene, Pak yo. Ah, wis kaya cocok-cocok moto kae. Terus ngoyak terus, guys. Terus, guys, jalan terus dhewe. Yo, terus, Boy. Terus, Boy. Isih moyak, guys. Isih moyak apa-apa lah. Iki, isih moyak ngene mburi kae. Mas Ado, ya dhewe meh ngalihke ning ndi iki? Ngalap-ngalap kae. Bener, ini dia aja langsung ngebuang nanggung curi tujuan dia aja langsung nang curi nanti dia lagi nanti, aku dia bingung makanya ayo dong mikir obongan weh, baru ini dia ngerabas ngegang-gang cile iya awas boy, madep-madep boy direm wah, ngedul wes jengkel ini kaya ini wah Mas Yok mau kemana? Hei,
Domisiannya masa dulu. Wah, bisa ngapa-ngapa ngono. Masa dulu. Madun, madun, madun. Madun, madun, madun. Boy, tolong buka boy. Ora iso. Ora iso. Ayo Mas Adung ngomong. Tol. Koe mambengi nek dolanan game tekan jam piro, Jajal? Ya empat. Nah, kok iso ngono terus? Padahal wis diomongi rumah Mas Adung lho. Tol, tak kenai. Eh, ping piro? Kiat. Ping piro Jal, ndule janji ngati le janji nanggung duwe. Ya dilakoni. Eh, aja-aja sok begadang bengi-bengi nek pancen ora kuat. Turu jam 09 apa jam 10 kaya Mas Joko kuwi tangi esuk. Enek ora suban jare semeni karo ayar ibu. Aja sok melek bengi nek ora kuat melek apa esuk melek. Ono lagune lho begadang jangan begadang. Wah, nek ngguli senang begadang, sing pertama engko mesti awake lumrah lesu. Arek aktivitas mesti begah lah. Sakjane ket mau ki wis tekan yojo kono, nah gara-gara ngenteni entul lah kaya kene ra sido sido. Wah, itu kan Bali malah nyoblo. Nah, cuman nek entul ngene iki terus, mesake kanca-kanca iki wis telat 1 jam setengah. Ya bener entul memang esuk nek nggon aku jam 7 gasik. Cuman nek emang legake turu yo angel digugah kan percuma. Percuma. Saiki Mas Adu wis wegah nganu ki jane janji-janji sudah. Tapi please saiki bae tul, please saiki bae. Endul arek bali nemu ora. Arek isa arek begadang apa ora? Isa arek tangi awan apa tangi esuk, terserah arek berubah ora. Endul. Piye, Dul? Wah meneng wae menyerah karep. Oh, gua. Ayo. Iya, iya, iya. Emang di jemok yo ngono kuwi ora dadi begadang ki wong wis ora konek wis pikirane normal wis ora nyambung konek ngelek. Yo Dul. Lah iki luwes ben nangis lah. Lah iki karo pengeling-eling opo yo. Lah wong nek tangi esuk ki rezekine akeh tak gene. Ha kaya pitik yo mblok. Kuwi barang ki rasane telat. Mangane nguyai sing nguyai. Ngomong ben. Kuwi ki mentang-mentang pengen ado yo rasane yo telat. Oh ha iya. Boy. Iseng moya. Kita ngebut, boy. Kalem sih. Kita ngebut, kita ngan wis kudu kelangan ngan jejak. Ayo, boy, tarik e, boy. Wis, kene iki ra momo. Tarik e, boy. Wih. Benar, kampret. Waduh, boy. Kudu gak bisa lakon. Wah, wis sange tok kok. Eh, sok kalem. Saiki do mikir ada go ngendi. Jane aku ra tegel sumpah. Yo iki pikiran niatnya kebon iki mikir pelajaran. Orang ngono mu. Ora diguang. Ora diguang aja diguang temenan ngawur ae. Iki mengge pelajaran iki pelajaran. Cuman kok wis ra nguyak to Mas Adu? Wah, nguyak. Eh bocil. Wis ra ono lho. Ora ono iki. Aduh banget iki. Eh, gak usah. Boy kalem boy. Kalem kampret tenan kok. Ndul wis ra nguyak iki. Wis Mas ya. Jendul nanti to ya. Wah, jenjar enggak bali ngamuk. Wah, ayo ngamuk. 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 Ayo nggak terjadi apa-apa nang omah. Tapi perkiraane wis nek aku ngira iki koyone Bali terus nangis. Nek ngamuk ora sih. Iso wae. Eh kelingan ora mung. Jaman biyen dek nenek wis kepentok ki nangis. Nah, ngono kuwi ya nek sampe ya. Wis, saya ngadepi kowe lho, yuk. Yo bareng-bareng. Wah. Menurut Mas Joko piye iki? Hah? Entul ke piye iki? Bali. Iki ora bali nang base camp, bali nang omahe. Oh, main sama rangan laptop e. Aku nek ban piye Mas Joko? Lah iya, sore iki kerja. Barang kayaknya. Yo wis yo mlaku wae karo njajal karo ngku nang dalan ana apa ora. Sejauh ini orang kita laku ini karo mikir perumahan ini ora ini lho permainannya ada banyak ora ono aku ngomongke perumahan iki gak ngomong entul mah ngomongke perumahan. Apa meneh kamp? Apa? Iki koyo apa? Ora ono tiba. Wah, halo. Iki gak ketularan entul. Sebelah ini Mas Joko. Aku koyone. Gak nanti aku nang kene. Aku ora ireng-ireng.
Kok nang ndi iki medun? Penasaran wah kampret jamret. Eh sira iku lho. Kok nek kok wis. Apa? Ndi? Ndi? Itu. Ono apa to? Ono. Ndi? Eh iya Mas. Wah. Wah. Ora dadi kene. Iya toh Ki. Wah, sik. Ndol. Kamera. Kita bujai ndol. Mas yo. Kamera. Tul. Woi, jangan kat woi. Oke. Yo, masuk. Si, ro. Ayo. Masuk berapa sih? Kok sampai 12 kok ini tadi? Piye iki ndul ke? Lah, Mas Adu. Tul. Tangi. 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 Kok iso nang kene nopo? Tangi. Kok jeneng kene nopo? Sing ngantuk blabas. Eh, rungok iki. Jelaske kepiye kok iso tiba nyung sepro niki kelen nopo? Nggih, pun mboten napa-napa kok. Mboten napa-napa niki. Mboten napa-napa, Pak. Meng dawa segedap nggih, Tul. Ndak kepiye? Walah. Walah. Kok ngantuk? To, makane nek turu aja bengi-bengi dadi kaya ngene to. Besok-besok ngantuk kowe. Nah, nek turu bengi-bengi awan ngantuk nek pemenang yo malah berkendara kok ngene lah dadi cilaka tenan. Makane wis Mas Adu meng pengin entulke berubah yo. Aja sok seneng melek bengi. Pertama kesehatane entul yo mesti ora terjamin sehat. Wis turun normalnya pirang jam masuk nek bengi? 8 jam. Oh, nah, nek kowe 8 jam kok. Oke, nanti. Oh, masuk kok 8 jam ke. Yo. Nek turu wis 8 jam kok awane fresh, kanca-kanca ora nganu, ora nunggoni, ora ngenteni entul, yo. Tenang. Mulai sesuk pengin. Ndak apa-apa, Mas. Amane ora apa yo. Wis, mulai sesuk pengin Mas Aduki nganu. Entul berubah. Berubah, aja koyo ngene meneh. Tung, kok ngasih ngerungsep kaya gini guys, kaya kepiye gini. Apa ini? Ya, tinggal. Oh, tinggal? Nah, mesti karo link game toh. Kita hapus gimana mau. Wis, tenan. Wis. Tenan dulu yuk. Wis, beli. Wis, iki ngan weh. Tumpah kisah jadu iki kan enak pemiliki terus. Ben nyawane balik. Nyawane balik emang, nyawane rata. Nyawane balik, ben genep mulu loh maksudnya gini. Yes, ini dul. Dul mana mobil weh. Jauh. Motornya piye iki? Kanemu. Apa sapa sing kok motor? Ya wis Mas Joko ora apa-apa. Go Mas Joko lah motore. Yo wis guys yo lanjut mengko. Tak mau tau wis. Ah, kan payah. Nah, oke, dari motore digo Mas Joko yo guys yo. Hati-hati sok meneh. Ndol iki nyaman. Nopo kan? Nopo kan masalah opo meneh ge? Macet po. Ora. Aman. Boy, cilokmu buka apa ora? Buka, ana ta. Tukar cilok bendul. Wah. Oh, wis kok mampu. Kok tuku cilok aja. Apa langsung murah. Ora paling murah. Terus apa? Sing rodok mentes sithik lho, tuku McD apa tuku KFC. Walah padone kowe. Ora iki entul lho. McD. Nah, McD kok merenges. Eh, tepu kowe lele iki. Kose boy, alon boy. Wis krungu suara McD kok merenges kampret tenan. Antil tekan ngomong. Ah, kowe saiki janji rumah Sadu saiki. Cepat. Oh, lho, janji lho. Ya udah Mas Sadu. Bujuki. Mas yo. Eh? Jangan mutung dia. Ya dibujuk rayu disayang. Mas Sadu. Apa? Apa siji yo? Omong loro. Ah. Apa? Aku nganu gak laki-laki wis. Nah, tidurnya sekarang jam. Basa Jawa. Iki vlognya bahasa Jawa dong. Saiki entul turun jam piro nek bengi. Enggak. Lek
turu ora nganti jam 10. Tenang. Tenang lho iki. Tenang lho iki. Langit bumi sing dadi saksi iki lho. Ya iya. Yo, tenang. Nas ping-ping. Duduk kong. Ya, duduk tenang. Sesuk pokoke dhewe mulai syuting gak sih? Entuk kan gak liburan. Yo. Aja ngasih kacau gara-gara begadang jangan begadang. Ya. Tenang. Oke, yo wis masuk yo wis janji McD saiki dhewe McD yo wis. Aku dalan ngapur ya Adil ya. Allah, masya Allah. Ya, wes yuk tukang McD. Oke, okay, guys. Satu. Ayo. Nah, wes tekan McD dul. Oke, McD. Wah, iki le balas dendam ora main kerjane entul. Napa to? Apa? Ya, sing karo sing Mas Adul. Ora apa-apa dul yo. Napa to, Dul? Wes ayo medan. Wes ya, Dul. Nek ang ono, tunggu. Alah sabar. Sesuk lanjut nih. Wis tekan kene ra sido jajan guys gara-gara di TKRI. Awis lah handul jajan iku mlewe lah. Iki dhewe dipreng yo gendaran ngepreng tu lah. Neng ya ora mengdol sing kepang. Alah rasane kowe yo kepengin to sing kan. Kowe mek di yo mak di terangan. Aduh, mek dine padha aku sono. Wah, iki kacau iki. Ya mesti alah. Pak godhe lagi. Yo yo ora ono. Yo wis bali tak jareng Jogja wae yo. Jogja? Yo tak jareng Jogja. Yo yo. Ya iya Mas. Yo iki yo bali sik. Iya. Ora jalan-jalan milih ki kendaraane sampean. Mas. Yo wis iki video iki lanjut nggon kontene Mas Joko yo guys yo. Ya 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 tenang. Heeh. Iya. Patung saiki closing aku wis mending. Closing. Oke guys cukup sekian video hari. Cukup semene video saka GWSM. Sing ra jelas iki. Aja lali like, komen, subscribe dan cintai Tresnoni terus kabudayan Jawi Jawi guys pokoke jiko ikmae wae guys aja seneng turu betul ya tidur lagi. Oke dadah yo wis dadah tol wah kampret.